Wonten ing dalu punika kula lan panjenengan sampun dumugi hadis ingkang dipun riwayataken dening Al-Imam Tabrani. Wa rawa At-Tabrani laisa yatahassaru ahlul jannah ila ala sa'ah marrat bihim wa lam yadhkuru wa fiha. Wonten ing menika hadis dipun terangaken bilih laisa yatahassaru ahlul jannah, tidak ada penderitaan yang dirasa oleh ahli surga illa ala sa'atin marrat bihim wa lam yadhkurullaha fiha, kecuali mereka tidak menyebut nama Allah. Dadi dawuh niki maringi pengertosan dateng kita sedaya. Tiang-tiang ingkang termasuk ahli swarga menika tiang ingkang manahipun mboten nate lali dateng Allah. Ciri-ciri tiang ingkang manggen wonten ing al-jannah yaiku manggen wonten ing alam ketenangan, alam kedamaian, alam kebahagiaan, yaiku mereka-mereka boten nate supe dhateng Allah Subhanahu wa taala. Mula nak sampai piyambakipun menika kok supe dateng Allah meskipun hanya hitungan detik utawa menit utawa jam. Mula iku munggui ahlul jannah, tiang ingkang perjalanan suluipun sampun dugi wonten ing ngarsanipun Allah. Mula iku dianggap penderitaan yang dirasa oleh ahlul jannah kalau wau. Pramila para simbah-simbah ingkang sami hadir wonten ing menika majelis, kuncinipun nak kula lan panjenengan menika kepengin saged selalu nenggoni alam kebahagiaan, alam ketenangan utawa suasana ati batin sing boten nate ngraosaken resah gelisah anane mung dame ayem tenang. Mula kuncinipun ojo sampai kulolan panjenengan melupakan Allah meskipun hanya hitungan detik nopo malih kok menit nopo malih kok jam. Intinipun kebahagiaan itu akan tiba, akan datang, akan hadir di dalam hati kita selama di hati kita niku enten Allah. Mula semakin banyak kita lupa kepada Allah, semakin kita akan merasakan penderitaan dalam hidup. Semakin kata anggene pun kula lan panjenengan emut dateng Gusti Allah, mula semakin tenang kula lan panjenengan dalam menghadapi kehidupan wonten ing alam dunya menika. Pramila mbah tolong atine digumeni mbah nggih. Aja sibuk ngurusi donya. Nak jenengan menika tasih umur 15-20 selawe taun nggih mboten napa-napa mbah. Wong umur niki pun kathah taun kok. Belajar zikir dhateng Gusti Allah. Zikir niku mboten gampang lho mbah. Zikir sing dimaksud temriki niku mboten kok cuman sekedar ucapan ilat. Ngertos ilat nggih? Zikir niku ora kok mung cukup Allah, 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 Allah. Mboten ngoten. Niku namine maca zikir. Paham ba nggih? Niku nembe maca, Mbah, maca nggawa ilat. Maca nama Allah.
mulo sebutane jenengan yo Allah. Kan mboten sakit Allah nggih. Nek wong biyen kan Allah. Fasih mai. Allah. Yo sak isone sing penting nyebut Allah. Nak fasih yo Allah. Mboten Allah. Mboten Allah. Mboten. Lah sing dimaksud dikir ten mriki ingkang saged ndadosaken suasana batin dadi tenang niku zikir bimakna ilinge ati marang Gusti Allah. Mboten kok oleh ngucap lisan dateng namanipun Allah niku mboten, Mbah. Mula nak jenengan dikir niku sekali-kali ilate jenengan ditekuk. Ilate niki ojo melu muni. Lah pripun coba jenengan belajar dikir bimana iling imut wonten ing sak lebetipun ati utawa mana. Lah carane pripun? Carane nak panjenengan kepingin saged ngeraosaken utawi kepingin dikiripun panjenengan niku saged ngelabeti utawa enten bekas-bekas dikiripun. Mula cobi panjenengan latih anggenipun zikir menika mengikuti alunan mlebu metune nafas ingkang medal saking irung. Paham-paham ini? Lah irung niku pundi? Nggih niku to. Dhuwure lesan ngandhape mripat sing ana bolongane loro. Mula nek jenengan niku saged ngelatih ten ngene batin selalu zikir bimana iling utawa zikir bimana nyebut kanthi ati sesuai kalian mlebu metune nafas, insyaallah zikir ingkang kados mekaten menika saged ngowahi suasana hati kula lan panjenengan menjadi lebih ayem tenang tentrem. Ning tujuane zikir niku mboten kok ben ati tenang, mboten. Tujuane zikir niku untuk memulangkan bangsulaken rohaniyai panjenengan dateng Allah. Jenengan percaya napa mboten, Mbah? Nak di dalam rogone jenengan niku enten ruhi, percaya mboten? Meskipun jenengan mboten saged mirsani, percaya mboten, Mbah? Percaya nggih? Percaya. Lah bukti saking kepercayaane panjenengan saged jenengan buktiaken apa mboten, Mbah? Napa buktine nak jenengan kok percaya? Napa, Mbah? Mula sing penting iman dhisik, ayo do percaya marang Gusti Allah kanthi didasari ilmu. Lan balik ten gene bab dzikir. Dzikir bimana ilinge ati marang Allah. Sing dimaksud ilinge ati marang Allah niku pripun? Apa kok atiku mau kon ngucap kon muni Allah, Allah, Allah. Napa ngoten? Mungkin mawon. Lah, sing leres niku pripun supaya zikir iling kula jenengan kalian Gusti Allah niku wau saged ndugiaken batin rohaniyah kula jenengan dateng Allah. Carane nggih niki wau, Mbah. Imani dulu kalau dalam diri kita ada rohaniyah ibu.
Nak yakin di dalam diri niki ada roh. Ayo roh niki minangka gaib ketemukno karo zat sing maha gaib. Mula roh niki duwe tempat tinggal, raga yo duwe tempat tinggal. Tempat tinggale raga balik ning ngene tanah. Tempat tinggale roh bakal balik marang sing nyipta tanah yaiku Allah. Isone roh iku saged mulih wangsul wonten ing ngersanipun Allah. Mulo roh iki mau kudu kenal kalian Allah. Satu di antara cara-cara ning kenal marang Gusti Allah, awake dhewe kudu selalu mengistiqomahkan zikir, bimana nyebut kanti lesan yo iku kanti nyebut Allah Allah Allah. Nomor kali ayo awake dhewe do istiqomahke zikir kanti ati, ilinge ati marang Allah. Maksude ilinge ati marang Allah niku pripun? Ayo aku urip mesti ana sing uripake. Sapa sing uripake? Ya Allah. Iki ana bumi, ana lemah, ana tetukulan. Iki mesti ana sing nyipta. Sapa sing nyipta? Allah. Mula sak polah tingkah kula jenengan nak kepengin kula jenengan manggon ten gene zikir kanthi ati ilingo nak kabeh sing kula jenengan duwe iki sing kula jenengan pirsani niki iku maulah cara dzikir bil qalbi ya iku mau sing disebut Allah. Mula dzikire panjenengan kudu Allah. Eling marang Gusti Allah. Contone ngeten lho Mbah. Jenengan umpama ditinggal boro kalian garwa. Boten gini luar kota, utawa luar provinsi, utawa luar Jawa, utawa luar negeri. Jenengan niku umpama eling, umpama nyebut niku wau kira-kira jenengan saged mbedakake mboten? Nak nyebut niku biasane pripun, Mbah? Mboten lisan apa mboten ati? Lisan misale. Ya Allah, Pak. Ning nak eling biasane mboten apa, Mbah? Tah kok kelingan bae karo bojoku. Nak eling niku mboten ati. Ketika jenengan kangen eling kalih garwa jenengan, kira-kira sing jenengan rasakaken apa, Mbak? Gambarane, bayangane, suarane, prilakune lan sak panunggalane. Biasane pripun? Nak jenengan eling kalih bojo wonten niku lho, Mbak, sing jenengan ilingi napane? Namane napa wujude garwane jenengan? Biasane jenengan iku lho mbak iling kata-kata iling iku sing jenengan iling-iling napane, Mbak? Jenenge tok apa wujude garwane jenengan? Lah aku iling karo bojoku. Kata-kata iling iku lho. Mosok aku kok iling karo bojoku? Mosok sing jenengan bayangke ndak ya wedhus ngono. Aku kok anu kelingan karo Pak Ani. Kira-kira nek jenengan kelingan kali garwane jenengan, kira-kira sing ana ning pikiran atine jenengan iku gambarane wujute garwane jenengan napa malah sing ana bayangan iku wujute wedhus kira-kira Mbak? Umum jenengan nyebuten Pakmu, Pakmu. Ngeten iki wujute wedhus napa wujute garwane jenengan Mbak kira-kira? Garwa nggih. Wajahnya tamat nggih. Gede sikil loro napa papat? Maksudnya ya wajahe garwane jenengan terus sikil wedhus nggih mboten mboten, Mbah.
mesti ini wujudnya sing jenengan kenal. Iku sidarani dikir, dikir bimana iling. Lana iling marang Gusti Allah, cukup jenengan iku ngiling-ngiling apa wae sing wis ana ning alam dunyo. Nak jenengan ning alam dunyo niku kok ngeroso nikmat iso mangan, nikmat iso turu, yo iku maulah jenengan dadosaken sebagai alat kangge iling anane Gusti Allah. Kadang jenengan mbah dugi griya sampai mriki, saking griya dugi mriki niku cukup, niku jenengan dadosaken sebagai alat iling marang Gusti Allah. Yo iki anane Allah iku yo anane aku tekan kene iki. Gending jenengan niku mboten saged mbayangake Gusti Allah, memang Allah mboten saged dibayangake. Cukup jenengan niku nyebut asmane ya Allah. Yo ketika jenengan ngraosaken niku iso mangan enak, iso mlaku, iso ning sawah, iso obah, iso gerak, yo niku waulah alat kangge ngimut dhateng kawontenanipun Allah. Mulu jenengan ketika ngadepi urip ning alam dunya niku ampun wedi, ampun kuatir. Mergo kabeh apa sing jenengan alami, sing jenengan panggi niku ikulah alat kangge ngiling dhateng kawontenanipun Gusti Allah. Lah mulo nak jenengan dikire niku cuman manggun ning lesan, butae disebut Allah, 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 niku mboten bakal iso ndadekake saene ati batin panjenengan. Lah nak jenengan kepingin dikire panjenengan niku dados alat kangge tumuju wonten ing ngerasanipun Allah, ayo carane atine jenengan niku kudu saged ngiyakinake nek kabeh perkara sing jenengan duwe, sing jenengan gadai, sing jenengan alami niku sing disebut sebagai anane wujude Gusti Allah. Ya, semoga-moga dipari sakit yang terbaik. Salajengipun hadis ingkang dipun riwayataken Imam Tobroni nggih sami, man lam yadzkurillah faqad bari'a minal iman. Waruya aidun mithlul ladzi yadzkuru rabbah wal ladzi la yadzkuru misal hayyi wal mayyit. Ten mriki dipun aturaken. Malam yadzkurillah, sapa wonge sing lali, sapa wonge sing ora iling marang Gusti Allah, faqad bari'a minal iman, berarti wong niku wong mboten gadahi iman. Lah sing diwasut dzakara iling imut niku pripun? Ya iku ilinge ati marang anane Allah. Lah anane Allah niku pripun? Ya kabeh sing kula jenengan pirsani, sing kula jenengan alami niki minangka tondo anane Gusti Allah. Dadi imane panjenengan iki cukup ngimani ngiyakinake nek aku urip yo iki anane Gusti Allah. Jenengan mlampah yo iku maulah nandhakake iki nujuake anane Allah. Dadi sing diarani dzikir niku bimana eling, ngerti, emut, sadar nek aku iki ana sing uripake, wujute aku ambekang iku nujuake anane Allah. Allah kulun jenengan saged gerak obah, iku gerak obah minangka tondo wujude anane Gusti Allah. Muga-muga paham, nggih. Muga-muga paham.
Lah mulo mbah nak jenengan purun telataini masalah bab dikir niki, carane jane gampang kok mbah. Jenengan cukup mirsani mlebu metune napas nganggo rasa. Dadi jenengan belajar ngeten, mendel santai, napasnya diatur. Nah, mlebu metune hawa utawa napas saking irung niki wau jenengan pirsani nganggo rasa jenengan. Pikiran yang jenengan aja cawe-cawe, cukup gunakke rasa. Nah, ketika ambegan rasane tumandang, oh iya iki to anane urip. Ya iku anane napas. Nak jenengan pun saged mirsani anane napas sing mentu mlebu-mlebu mentu ana ing irung, mula sakniki bareng ngono mlebu metune napas iku mau kanthi Allah. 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 Terus diistiqomahake. Dadi tasbih sing jenengan damel dikir niku adalah mlebu metune nafas. Nak jenengan saged dikir kados mekaten niki wau, lambat laun panjenengan bakal ditulungi dening Gusti Allah sehingga dikir sing jenengan lampahi niki wau saged tumancep ana ing saklebetipun ati, akhire panjenengan boten saged ngelupakake ngelalekake marang Allah. Jenengan ngisi ya ikilah anane Allah. Aku mlaku tumu-tumu ya iki mau gerak obah nandhakake anane Allah. Tonggo teparone dugu crek do tukaran ya kaya maulah anane sing tak sebut sebagai nama Allah. Nak jenengan saged ngistiqomahake zikir kados mekaten niki mbah, insyaallah ketika jenengan didugeni malaikat penyabut nyawa jenengan sibuk Allah. Allah. Meskipun jenengan ngrasakake malaikat pencabut nyawa niku ngeret dateng roh jenengan, mbuh melalui sikil, mbuh melalui sirah. Ngrasake krengseng, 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 krengseng. Aduh, sikilku wis dak iso obah iki, rohku berarti wis mulai munggah iki. Terus sikil wis dak iso obah, terus pupu, terus mendhuwur. Teng gene udel, teng gene dodo terus. Dodo munggah terus. Waduh, sentik-sentik iki aku emah berarti iki. Tapi ayem tentrem jenjem boten enten rasa wedi mbah mergani apa? Aku reti. Iki malaikat pencabut nyawa, iki Allah hadir ingin ngajak aku sibuk ana ing ngarsane beliau Allah. Jadi ora wedi wong nek ahli zikir niku ora wedi tekaning pati. Malah semakin cepet tekaning pati, semakin ayem tentrem jenjem mergo napa selak kepanggih kalian Allah. Lah mulo monggo manahipun niki dipun latih mbah, dipun latih. Dadi zikir nggawa mlebu metune napas. Lah carane mraktekipun menika ketika jenengan ngadepi urip ning alam donya niki, jenengan yakinake ten kene batin ati kabeh sing dumadi iku maulah perwujudan dhateng anane Allah. Ana udan angin dikire sing tumandang ya iku mau lho anane Allah. Waduh sawahku kena angin ambruk, ya iku mau sing kok sebut sebagai nama Allah. Akhire ati ayem boten enten rasa-rasa sing kados sing dirasake nalika dereng saged dikir. Nak jenengan coro ati sibuk iling imut dateng Gusti Allah, mana mungkin mbah kula jenengan iku sempat mikir suwe-suwe bab masalah dunya. Nggih, wis nang
Aja ganggu mak, mak tak dikir, tak ngenake sisa-sisa umure mak. Genak menawa Gusti Allah manggil mak, dipanggil kon mulih ning alam roh dengan senang hati. Mak-ku mau nderekake Gusti Allah, le. Wis seneng awakmu kes gedhi kono lah do mikira dewi. Sampai kapan Mbah jenengan niku sibuk mikirake anak putu? Napa jenengan boten iman? Ruin jenengan boten nate, jenengan rumat piyambak. Mikir yo mikir Mbah, aja sampai nglalekake awake. Dewi sebagai wong tuwa yo wajib mikirake anak, ning luwih wajib meneh aja sampai nglalekake ruwe dewi. Dewi awake dhewe duwe anak, duwe bojo, duwe mantu, duwe wong tuwa, ya wajib mikirake nyayangi, tapi luwih wajib meneh awake dhewe menyayangi rohaniyae piyambak-piyambak. Piye supaya roh niki wau saged kundur wangsul wonten ing ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Dadi ten mriki niki wau mbah pentingipun ati batin roh kula jenengan niki dididik. Ayo dong istiqomahake dikir bimana iling imut datang Gusti Allah. Ampun dolali marang Allah Mbah nggih. Sakit boten Mbah niki. Sakit boten. Aja mung nyebut nggawa lisan tok Mbah. Nak jenengan niku nyebuti Allah kok nggawa lisan tok. Niki mboten enten manfaate kaya-kaya Mbah. Bukti nih. Mung ping pinten jenengan nyebut Allah. Allah, Allah, Allah. Pengkatan ini, ini kenyataan nih. Jenengan pun sakit ngerekso datang lesan jenengan. Jenengan pun sakit ngerekso datang manah batin jenengan. Tiring sakit. Kadang jenengan niku sih. Nesu muring-muring, dak trimonan, iri, meri, trenggi, pamer, kepengen dipujilan sak panunggalan nih. Niki nanda akina ati kulon jenengan niki. Tiring sakit mari. Ditambani kanthi dzikir iling dateng Gusti Allah. Mula kula ngajak dateng panjenengan Mbah. Monggo umur kula nan panjenengan monggo diginakake kangge belajar dzikir imut marang Gusti Allah Mbah nggih. Mbok menawa kula jenengan mangke nak dipanggil dening Gusti Allah dalam keadaan dzikir imut marang Gusti Allah sehingga kula jenengan dikelompokaken dening Allah termasuk golonganipun tiang-tiang ingkang ahli dikir yo kulon jenengan termasuk golonganipun tiang ingkang husnul khotimah. Amin ya rabbal alamin. Mugi-mugi pengawasan dalu menika saged manfaati dateng panjenengan sedaya lumebet dateng putra wayah panjenengan. Amin ya rabbal alamin. Kula pungkasi kanthi ucapan Allahu wafiqna aqwamit thoriqul afwi minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.